Resep bahagia loro. Piasa wetan manggon nang piasa wetan susukan Banjarnegara. Walaupun pinter kaya ngapa, sektine kaya ngapa, rawa rontek kaya ngapa, duwe ilmu kebal kaya ngapa, jangan aku urip nang piasa wetan bahagia nek urung duwe hal rong perkara. Apa baik siji duwe ati sing ayem. Nomor loro ditresnani karo Gusti Allah. Hebate pol, ngalime pol, cerdase pol, mantepe pol, gantenge pol, glowinge pol, gemoine pol, lemune pol, geringe. Teng ngomong gering aja melirik nyong. Kayang apa aja ngaku bahagia. Walaupun sugih kayang apa blegeduk dunyane, tapi aja ngaku uripe bahagia nek urung duwe rong perkara. Berarti bahagia nek urung sem siji duwe ati sing ayem. Carane ati sing ayem priwe duwe ati sing ayem, carane ana loro. Nomor siji gede syukure karo nikmate Allah. Nomor dua adalah aja gampang bersandar kepada sesama manusia. Mongko seneng menaruh harapan kepada sesama manusia, silahkan rasakan yang didapat hanya kecewa, lara ati dan sebagainya. Bersandar karo pangeran karo Gusti Allah. Nomor siji gede syukure karo Gusti Allah. Lantaran gede syukure karo nikmate Allah, lantaran gede syukure karo Gusti Allah, diantara tanda-tanda wong kenang apa ndonga dela-dela ndonga ora diijabah karo Allah, sebabe adalah mautul qalbi, matine ati. Matine ati gara-gara apa? Diantaranya adalah akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Wong nang susukan nang piasa wetan pada mangan-mangan nang bumine Allah, wit-witan ditanduri, woh-wohan dipaneni, sayuran dipangani, tapi nyatane langka syukure karo nikmate Gusti Allah. Kunci bahagia Pak Lurah asline mung satu perkara. Apa? Hadirin hadirat yang kami hormati, kita ikuti bersama pengajian akbar dalam rangka peringatan tahun baru Islam 1445 Hijriah dan santunan anak yatim piatu desa Biasa Wetan yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Gus Ulinuha dari Cilacap. Akhirnya kami sebagai pembawa acara pada malam hari ini undur diri. Pastinya terdapat banyak kesalahan dalam pembawaan acara pada malam hari ini. Dimohon untuk Gus Ulin selegus menutup dengan doa. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا وكفل اليتيم في الجنة هكذا وقال أيضا من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة اللهم amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken wonten ing Piasa Wetan wonten ing Kecamatan Susukan Kabupaten Banjarnegara Godhong Laban Godhong Elayu Piasa Wetan I love you ingkang tansah kula hormati ngarsanipun sanghyaning para kiai para masyayikh muallim murabbi ruhina ngarsanipun Rama Kiai Nur Hadi ngarsanipun Rama Kiai Saifuddin Tarsun yang kita doakan semoga Mbah Kiai Saifuddin tansah pinaringana kesehatan keselamatan sagedha kula njenengan Mbah Kiai Saifuddin tansah saged momong kula njenengan malih wonten Piasa Wetan Allahumma amin. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Muhammad Hisyam, ngarsanipun Rama Kiai Abdul Khaliq, ingkang tansah kula hormati Bapak Wahyudi, ngarsanipun Bapak Kiai Nur Aziz saking MBCNU Susukan yang saya hormati gede dhuwur kaya nyong. Yang saya banggakan Bapak Kepala Desa Bapak Saiman yang saya hormati dalam perangkatipun Pak Lurah undi Pak Lurah ini oh iya Pak Saiman kumisnya kaya Raden Setiaki iya Setiaki ilang gapite yang saya hormati Pak Saiman dalam perangkatipun Pak Carik, Pak Kadus, Pak Kaur, Pak Irwe, Pak RT dalam sedoyo perangkatipun semua perangkat, kabeh perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar sah. Yang saya hormati Sang Janing Panitia anggota seluruhnya yang saya banggakan tidak lupa keluarga besar Ranting Piasa Wetan Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang kita banggakan, yang kita cintai dan seluruh santriwan-santriwanti lan wali santri yang saya banggakan lan sedoyo para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken manekung puji ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunyo tumugi benjang wonten akhirat Allahumma seorang ulama seorang kiai yang dikatakan al-ulama warasatul anbiya ulama adalah sing marisi kabeh kanjeng Nabi perkara akhlak dan ilmune sunah-sunah Nabi sing sering kulon jenengan kudu nganggo jubah nganggo udeng nganggo imamah nganggo sorban jubah sing serba putih dan sebagainya itu adalah sunnah Nabi tapi cara ngendikane Gus Bahak
itu adalah sunnah Nabi sing murah regane. Kenapa murah regane? Asal duwe duit bisa tuku jubah, asal duwe duit mampu tuku sorban, asal duwe duit mampu tuku udeng, tuku imamah dan sebagainya. Tapi sunnah Nabi sing jarang wong bisa ngelakoni, ketone lumrah biasa tapi dilakoni banget ing abot, adalah dilarani orang bales, ditukari orang bales nukari, ditutuk diempoki malah ngupai. Angel apa angel? Berarti rumuse wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek diantem diwales barang elek impas. Mulane ana bocah takon, karena rumuse bocah-bocah Pak Lurah adalah lo jual gue. Ke rumuse bocah-bocah. Rumuse siapa? Rumuse bocah-bocah. Ya termasuk nyong. Bocah. Ning aja ngomong bocah ilang ya. Rumuse anak-anak kita adalah karena mental masih muda. Mental seorang yang memang lagi ngerabis-ngerabis, lagi pecicilan-pecicilan, maka karepe wong nyong dantem masulin ya nyong balas ngantem, oke. Wong nyong ditutuk ya nyong balas nutruk, oke. Wong nyong dijejek nyong ya balas jejek, oke. Wong nyong diambung ya nyong balas. Sah apa sah? Ngantem balas ngantem, oke. Memang gue walesane ngantem balas ngepret ora dadi, ngantem balas ngantem, nutuk balas nutuk, jebret balas jebret, ngantem jejek ngepong apa bae dibales karo ngepret ngantem dan sebagainya. Oke, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek dibales barang elek, yang setimpal hukume adalah sah. Sah. Tapi ana tapine, tapi hasilnya adalah balas dendam sing ora rampung-rampung. Wong nyatane wis ana contone. Kita wong mikir lagi mbah sekali Mbah Yai Nur Hadi perkara Gatholoco Darmo Gandul. Kiai Tunggul Wulung. Kulo dadi kelingan ceritane Raja Tumapel jenenge Tunggul Ametung. Sapa, Bu? Tunggul Ametung duwe bojo ayu banget. Cantik, glowing, manis, gemoy. Yang ngomong siki kan pada karepe cantik, manis, perawatan pakai skincare ya. Langkah modal ya tuku fresh care, dilarai. Iya. Karepe tukune sing imitasi sing 6500. Kula jenengan kepengin cantik. Oke, contoh Tunggul Ametung duwe bojo jenenge Kendedes. Kendedes wong wadon ayu, Kendedes wong wadon cantik, Kendedes memang piyayi putri, turunane wong apik, turunane Balung Gede, turunane wong sugih, turunane piyayi agung wong jaman kuna. Ayune ora mung merga ayu lumrah, tapi juga direwangi karo tirakat. Mulane kadangkala kula jenengan sibuk ketunggul dandani rai, ketunggul sibuk dandani wajah, ketunggul sibuk perawatan-perawatan dan perawatan, nganggo skin care, nganggo blush on, nganggo scarlet, ya ora ketang sikile polang. Sikilku. Mulus. Lut, mung minusake rambuté. Soalnya nek sikile wong lanang langkah rambutnya berarti badape sikil meja. Yeah. Langkah rambutnya sih. Niki Kendedes. Kendedes menikah dengan Tunggul Ametung, menikah. Seorang raja oleh Tunggul Ametung dadi. Kendedes ken apa mau Kendedes atau Tunggul Ametung duwe bawahan. Namanya Ken Arok. Ken Arok wong lanang. Kemudian dadi tukang kusir. Cara moderne sopir sing jujukaken pakai kereta kencana, otomatis ketika melaku melampam-lampam Kendedes nganggo kereta kencana, mudun kang kereta kencana nganggo undak-undakan ambal-ambalan.
otomatis semakin dhuwur ambal-ambalane, semakin dhuwur undak-undakane, semakin dhuwur anak tangga, otomatis kendhes lek mudhun saka kereta kencana le cincing semakin semakin dhuwur. Wong nyatane mripate wong lanang, ya pancen dosane wong lanang rata-rata nang mripat. Ora sapa-sapa, ora kiai, ora sapa-sapa. Apa maning ken arok, weru pupu banget ing mulus. Ken dedes. Ya memang rata-rata nggon-ngone dosane wong lanang ora sapa-sapa, dosane wong lanang rata-rata manggone nang mripat. Dosane wong wadon rata-rata manggone nang lambe. Mulane bapak-bapak kalem nglesak mergane turunane wong nglesak Adam. Adam dari segi tata bahasa Adam kalimate mingkem. Adam. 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 Adam kalem anteng nglesa mulane bapak-bapak kalem orang kan ngomong apa meneh kelambene kesempet lutut kalem kalem Adam lanik ibu-ibu turunane ibu Hawa. Hawa kalimatis menjelaskan Hawa. Hawa bisa dibuktikan Pak Yai Nurazis takoni nang sapa-sapa Pak Yai saking bunti parung tumbas senapak rokok bar Pak Lura, Pak Lura saking bunti Pak Lura Kang kantor desa, kenapa sih Pak Lura ana acara rapat pun wong lanang apa pertanyaannya jawabannya sesuai dengan pertanyaan apa perlu nih wong lanang masulin kang di warung tuku apa tuku bodek sudah apa sing dadi karepe apa sing dadi pertanyaannya jawabannya sesuai dengan perlu nih nek wong wadon kan ora wong lha ngono diperhatikan wong wadon takone apa jawabannya mbuh Pak Lura saking munti ke warung. Napa sih Pak Lura tuku obat lara untu misale. Pak Lura saking munti warung tuh mas napa obat nyamuk. Sesuai pertanyaan dan memang apa perlu nih. Wong waton ora taper takone apa jawabane mbuh takon. Yu mariatun. Anapa yuk sampean kang di kang warung janji ke papa larang kape muda kape sangat berama bangun bahkan muda kape ya lo si kipang sana anak wujudin minyak minyak wangi kape muda kape apa gara-gara corona ya lo si kipang muda kape anak berama bangun lo buku ya Allah mikir nyong temu maring dalan-dalan ke nyong temu pak lura nyong isin nyong dati isin banget kaya kaya Allah nyong pek rasa si kuku tangin nyong pedot dati nyong orang ngerti dati ya Allah papa larang kape si kipang masalah papa larang kape takoni kang di jawabannya anak lombok anak berama anak kutang di gawa-gawa gara-gara mulane wong wadon rata-rata dosane nang lambe wong lanang dosane nang mripat ora sapa-sapa ken arok weruh anep pupu dicincing dhuwur banget putih mulus mripate wong lanang ora sapa-sapa wong lanang ana wong wadon ayu lambe tidak terkondisikan ayune wonge wis liwat ado tetep muni lha bokonge kadang les kaya niku wong lanang penyakit nang mripat wong wadon penyakit nang lambe ora sapa-sapa nggih napa nggih ken arok weruh lho wong ayu temen cantik temen pupu ora mung mulus murub pupu be murub saking putih kaya neon bangeting mulus bangeting putih lah apa yang terjadi ken arok punya pikiran kurang ngapik menghalalkan segala cara apa yang terjadi mungkar penuruti nafsu nafsu kedelurung raga singkat tempuh apa yang terjadi ken arok dengan segala cara ingin menjadikan ken dedes dadi bojone walaupun membunuh bendarane dewek membunuh atasane dewek ken arok membunuh tunggul ametung rajane dipateni permaisuri digenteni negarane dilungguhi banda dunyane diraup dikukut apa yang terjadi ken arok kemudian bertahta berkuasa tumapel dadine singosari apakah rampung? Boten.
balas dendam berlanjut. Anake tunggul ametung jenenge Anusapati nyebut ora terima. Akhire Anusapati mateni Ken Arok. Apakah rampung Pak Lurah? Mboten. Anake Ken Arok jenenge Toh Joyo. Anake Ken Arok patutan Dewi Ken Umang. Jenenge Toh Joyo mateni Anusapati. Apakah rampung? Mboten. Anake Anusapati nyebut ora terima jenenge Rongga Wuni mateni Toh Joyo. Balas dendam nganti anak putu, nganti anak putu, kan anak putu tunggul ametung dua anak Anusapati, Anusapati dua anak Rongga Wuni, Ken Arok dua anak Toh Joyo, kan begitu. Rongga Wuni mateni Toh Joyo, Toh Joyo mateni Anusapati, Anusapati mateni Ken Arok, Ken Arok mateni tunggul ametung paten pinaten. Balas dendam ora rampung-rampung. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek diantem dibalas, barang elek sah, tapi hasilnya balas dendam ora rampung-rampung. Sunnah Nabi sing larang regane adalah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Ki sunnah Nabi sing larang regane faman afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik kepada mereka, Gusti Allah nyiapakan ganjaran gede. Innahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah ora seneng wong sing tumindak zalim. Kenapa nggih? Niki barokai kulon jenengan derek poro nabi lantaran poro kiai. Kenang apa kita derek para kiai, derek NU Nahdlatul Ulama, laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya, laula murabbi nek ora ana murabbi ruhina langkah kiai nang biasa wetan, lama arafna rabbi kula jenengan ajar perkenal karo Gusti Allah, laula ulama lama arafnal anbiya, kalau tidak ada ulama, kalau tidak ada para kiai, lama arafnal anbiya, kula jenengan ora bakal kenal karo nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Mulane karakter ulama ngikut nabi alus, adem, ayem, tentrem dan ngayomi ngayemi. Wonten kisah piyai Banjarnegara, desane arane Parakan Canggah. Pundi niko Banjarnegara ngidul rada gunung. Piyai Parakan Canggah niki sowan kali Mbah Yai Hadi, ning Udunur Hadi. Mbah Yai Hadi waktu niku, Mbah Yai Hadi waktu niku disowani karo piyai Parakan Canggah. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Badhe napa nak? Mbah Yai, kula sepisan badhe sowan silaturahim. Iya. Tapi kali kula niki kagungan pedamelan. Kula kepengin pedamelane kula membuahkan hasil lesing akeh. Lah damelane jenengan apa, Pak? Pedamelane kula nika ngerampok. Pedamelane kula nika maling. Pedamelane kula nika ngecum begal ngerampok maling. Kula kepengin usahane kula lancar. Usahane kula oli akeh, batine akeh, le nyong nyolong oli akeh hasile, le begal nyong oli akeh hasile, le nyong maling oli akeh hasile, ngerampok oli akeh hasile. Jajal jenengan nek sing dadi kiai kira-kira jawabane apa? Asu pancen iki bocah. Iki saya niku jawabane. Wong ana sowan kiai kok kepengene njaluk ijazah ben ngrampoke lancar, malinge lancar, ngrampoke dadi oleh hasil sing akeh, tapi tidak dengan Mbah Yai Hadi niki. Nek kula jenengan begitu, ki wong kepriwe sowan kiai njaluk ijazah ben ngrampoke lancar anu kepriwe pikirane nek kula jenengan. Tapi sifate kiai mboten seperti itu. Apa bae karena kiai sifate kaya segara, batang yang ngandang. Apa-apa ya ngandang, tapi tidak mengurangi suci ning ba banyu, tidak mengurangi suci ning ba banyu, kaya pawuan apa-apa bleng sapa-sapa ditampak, tapi diarahkan ke jalur yang benar. Ora jare kowe maling ora sang ngene-ngene, mboten. Kowe begal ora sang ngene-ngene, mboten. Dirangkul, dikukup, diraup, dituduh kendalan sing bener. Apa Mbah Yai Hadi ngendika? Nak, Mas, Pak, yo, nek kepengin kowe dadi rampok jos. Lho, dadi rampok ben jos. Dadi rampok sing jos, dadi maling sing hebat. Yo, sing ngene.
wis ora apa-apa ngene. Dirangkul karo Mbah Yai Hadi. Ngene. Pripun Mbah Yai? Kowe maring kali. Kowe wudhu kula dereng saged ya wis. Nang kali kowe jegur bae. Jegur adus. Dene ati nyuceni raga. Pun sampun Yai, wis saiki mlebu maring masjid. Kowe jagongono saka bagian wetan kidul. Nggih Mbah Yai. Kowe jagung nang kono sing diwaca Allah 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 Allah. Jagungono saka bagian wetan kidul, jagungono dengan jenjem grok sing diwaca Allah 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 Allah. Kon maca selawat nariyah ya ora bisa wong anu gentro. Akhirnya kon maca Allah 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 Allah. Nggih Mbah Yai, ping pinten rosa suwe-suwe 40 dina. Aja pisan-pisan jengkar, aja pisan-pisan menyat, kecuali batal wudhu, ngentut, nguyu, ngising dan sebagainya. Silakan ambil wudhu lagi. Perkara pengin numpen madang, aku sing jujugi. Angkatan Mbah Yai, iya. Pangananmu, minumanmu tak jamin karo Mbah Yai aku, nggih. Aja pisan-pisan lunga kang panggonan, nek kecuali batal wudhu, ngentut, ngising, nguyu dan sebagainya, nggih Mbah Yai sendiko dawuh, ya, nggih. Wes petang bulut ini dilakoni Allah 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 rampung batang bulut ini Mbah Yai ngendika wes ngana mas kowe bali bali balio ar maling malinga ar ngerampok ngerampoka sengana ternyata apa yang terjadi kaget niate kepengin ngerti sifate kiai nek ditemoni kaya niku kebriwe ternyata Mbah Yai mengedepankan akhlak yang baik al akhlak fauqal ilmi. Mbah Yai ora pandang pede wong elek diusir mboten malah dirangkul. Kula jenengan seperti ini wis padha api-api kabeh. Nang jero masjid wis padha api-api kabeh. Sing urung ambah dalan kuwe sing sangat-sangat butuh perhatian. Sing nang dalan-dalan bocah-bocah kae sing butuh perhatian ning niki ya Allah. Niki wong api-api kabeh, Bu. Sing samiku meniki ahli surga kabeh. Mbah Yai ngrangkul mulane aja heran. Nek Mbah Yai niku diperki preman, Pak Yai, apa? Nyong kepengin sekti, ya ngene. Sing diwaca napa Pak Yai? Nyah, wa ida batostum batostum jabarin diwaca. Pak Yai, apa? Kula kepengin duwe bojo, nyah diwaca. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alai waqtuni muslim engko sing wadon I love you. Kuwe kowe sing urung duwe bojo, sing duwe bojo njaluk ijazah, Pak Yai, anapa? Kula ditulungi nang apa? Bojone nyong cerewet banget. Yaine diwaca. Napa sing diwaca? Summum bukmun umyun fahum la yarjiun. Kowe sing diwaca. Kan begitu. Mulane aja heran, ana preman dirangkul. Ana apa-apa dirangkul karo kiai ben ngapa sing butuh perhatian khusus ya mereka-mereka itu sing pada gelem ngaji ki wong api-api kabeh sing wong pada gelem ngambah musala pada perjanjianan pada nglakoni hadruan pada selawatan wong api-api kabeh mingkari meningkatkan meningkatkan saja lah sing urung ngambah dalan kue sing dijak maring dalan sing ben bener mulane aja heran kaya Gus Miftah dakwah nanggon lokalisasi kaya Gus Mik Allahu yarham waline Allah dakwah nang tempat-tempat sing kurang api karena apa mengajak karena mereka urung mereka mungkin isin lah nyong wong ora apik perkara kiai nyong isin mulane Mbah Yai sing nemo niki ini sing nemo ni ngene ayo ge lama-lama ketika sholawatan dina pengajian dina maca Quran dina ada rasa malu tersendiri ngelakoni kemaksiatan ngerso dalem Gusti di hadapan Gusti apa yang terjadi Mbah Yai hati ngendika wis nganana ar bali balia ar ngerampok ngerampoka ar maling malinga ar begal begala wis ngana mboten Mbah Yai kenang apa kula isin kula petang bulu dina teng riki jebule Mbah Yai saya sangat kali kula jar kula badhe diurak kula jal kula badhe diusir kula malah kula dilayani kanthi sekeca kula dituduhaken dalan sing padang pun kula sadar kiai akhire Mbah Yai mulang tiang niku diwulang agama diwulang Quran kitab sholawat dan sebagainya sampai jadi seorang mursyid
tapi dalam boten kagungan putra, akhirnya tidak ada yang meneruskan thariqahnya lantaran seorang mursyid. Artinya apa? Seorang ulama, al-ulama warasatul anbiya, mengedepankan nilai tata krama unggah-ungguh subasita sopan santun, karena orang di luar Islam mereka tidak membaca Quran, mereka tidak melantunkan sholawat, mereka melihat perilaku, mereka melihat tutur kata. Ketika nang mimbar kalimat kasar, ayo wong-wong kafir mlebu neraka kabeh, takbir, yang ditampilkan marah-marah, wong di luar Islam mengatakan, oh jebule Islam kaya-kaya, jebule pemarah ya, jebule ngelek-ngelek ngewong ya, jebule ngelek-ngelek orang lain ya, kan seperti itu. Mulane seorang ulama adalah al-ulama warasatul anbiya, jeng Nabi duwe sunnah larang regane wujude ditukari orang beles, ditukari malah ngupai, ditutuk malah bayar, napa dielek-elek malah barang apik, diantem watu jeng Nabi malah mendoakan kebaikan. Kita lihat di ketika jeng Nabi dakwah teng Taif, dilempar pakai batu sampai pelipisnya berdarah, bercucuran darah. Jeng Nabi umpetan nang wit kurma, dirawangi malaikat, malaikat sampai mengatakan, jeng Nabi nyong ora terima kalamun panjenengan diantem karo watu, kula tulung kanthi sang Kanjeng Nabi, aku malaikate Allah rewangi panjenengan gawa gunung, wong Taif tak antem karo gunung min modiar kabeh. Apa jawaban Kanjeng Nabi? Aja, angger wong kae diantem gunung, sanane wong kaum Taif diantem gunung, wong-wong nang kota Taif diantem gunung, akhirnya modar kabeh, mati kabeh, dan aku ketika mereka mati tidak ada harapan mereka melu aku, sike mereka nolak aku ora apa-apa, mugo-mugo anake mengko bisa melu aku, anake urung buka atine ora apa-apa, mbok menawa putune buyute gelem ngamba Islam. Jeng Nabi dilara-lara, malah Kanjeng Nabi mendoakan, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ridai mereka, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Niki sikap mental, sikap akhlak, perilaku baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Jenengan bejak duwe nabi ingkang asma Muhammad. Muhammad artinya orang yang terpuji. Kita tidak membayangkan kita punya nabi wong Indonesia. Wong Indonesia kuwe ana wong ngaku-ngaku nabi, di antaranya ada Pak Lurah, di antaranya ada yang namanya Musodek. Musodek ngaku-ngaku dadi nabi. Musodek ngaku-ngaku dadi nabi. Ana maning wong Indonesia, wong wadon ora terima wong lanang, wong wadon juga ngaku-ngaku dadi nabi. Jenenge sapa? Jenenge Lia Eden. Sing paling parah maning perbatasan Jawa Tengah Jawa Sunda, ana wong ngaku-ngaku dadi nabi gawa agama anyar-anyaran. Jenenge apa? Jenenge Jasun agama Jawa Sunda. Sing gawa agama Jasun nabine jenenge Tugimin. Sapa? Tugimin. Dadi ning go selawatan ya ora enak, ora enak ora. Sallallahu ala Tugimin. Ora enak. Mulane jenengan bersyukur diparingi nabi, paring asma baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mendepankan akhlak, unggah-ungguh, tata krama, karena dengan akhlak, dengan etika orang akan tertarik dengan Islam, orang akan tambah cinta karo Islam. Amin Allahumma. Kita buka dengan bacaan sholawat karangan Bunyai Hajah Ummi Sa'adah Meranggen teng kitab Durratul Fawaid, ben kulon jenengan keluberan karomah wali-waline Allah barokah para kiai. Allahumma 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 shallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad ya alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma
pikiran siji miji tak ono kang nyekutone sing paling larang ana kalimat man ahya sunnati sapa wonge masyarakat biasa wetan nglakoni sunnahe nabi baik perkataan perbuatan atau persetujuan dari kanjeng nabi faqad ahabani bakal ditresnani nabi apa hasil nek ditresnani nabi wa man ahabani lan sapa wonge ditresnani aku kanjeng nabi kana ma'i fil jannah mongko wong iku bareng-bareng karo aku ning swargane Gusti. Jeng nabi usia di kandungan ibu Siti Aminah Sayyidah Aminah usia 2 bulan sampun dalam keadaan yatim. Lahirnya Rasulullah sudah dalam keadaan yatim. Kemudian pada umur 6 tahun kanjeng Nabi ibune sedo. Sayyidah Aminah ngandung jeng Nabi Sayyid Abdullah bapake kanjeng Rasul usia 2 bulan di kandungan bapak sedo. Begitu kanjeng Nabi lahir sudah umur 6 tahun gantian ibune nyusul ibune sedo. Lajeng kanjeng Nabi niku diasuh oleh Ummu Aiman digedhekna oleh kakek tercinta Abdul Muthalib usia 8 tahun Abdul Muthalib sedo. Berarti kanjeng Nabi prihatin hidupnya Rasulullah niku prihatin penuh dengan keprihatinan niku Rasulullah mulane kanjeng Nabi ngendika ana waqafilul yatim fil jannati hakadha ana aku waqafilul yatim lan wong sing ngopeni anak yatim nyantuni anak yatim nyekolahna anak yatim nyunati anak yatim bagusi anak yatim ngopeni ngrumati anak yatim fil jannati nang swargane Allah hakadha seperti dua jari ini saling berdekatan Allahumma. Karena jeng Nabi ngerasakna sejak bayi sedang di kandungan sudah jadi yatim kemudian 6 tahun jadi yatim pi nggih napa nggih kanjeng Nabi yang luar biasa akhlak unggah unggu tata krama waktu semono kanjeng Nabi ditawari makanan buah anggur
ana wong nembe panen anggur, saking senenge cintane karo Kanjeng Nabi, anggur nembe panen langsung digawa se tangke rong tangke gawak namaring ngarso dalem Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula lagi seneng banget. Nang apa sih? Kula nembe panen anggur, kula jahan seneng banget. Bola balik gagal panen, bola balik gagal panen. Delalah Allah maringi panen kula akeh, panen kula kathah. Saking cinta nikula kalian jenengan, ya Rasulullah, nyong duwe kae mung anggur sing niki kula panen. Mangga kula turi niki dahar anggure. Mangga kula turi dahar buah anggur. Mangga ya Rasulullah. Oh iya. Di situ ada sahabat yang lain. Jeng Nabi mundut seblindi tidahar. Jeng Nabi tersenyum. Ya Rasulullah, rasane kepripun? Legi. Mantep, manis, jos. Monggo malih ya Rasulullah, pundut malih seblindi. Dahar rong blindi, dahar telung blindi, telas kawan blindi, telas sampai habis. Sahabat nang jejere curiga. Curigane apa? Biasane Kanjeng Nabi nek lagi dahar, jejere onten sahabat pasti ngejak dahar sareng niki sunah Nabi, minimal nawani. Minimal apa? Ora ketang nggo basah. Basi, jane nek mangan bareng ya jane ora rila jane ya. Nek kulon jane, penting nawani lah. Kaya sunahe Kanjeng Nabi. Jeng Nabi nek dahar napa-napa di samping ada orang lain pasti nawani. Ayo kita makan bareng, ayo kita makan bersama. Sama lah niki waktu itu Jeng Nabi dahar anggur nganti setangke rong tangke kok didahar kiambek. Jeng Nabi jejere namanya sahabat geleng-geleng. Jeng Nabi kok apa lupa, apa kepripun, apa nu enak banget, apa manis banget, nganti kelalen karo nyong-nyong pada atine sahabat. Niki dialam waha anggure jos. Ngesuk nek panen kula paring maling nggih Mas. Oh nggih Jeng Nabi siap. Bombong sing maringi buah anggur pada Kanjeng Nabi bombong seneng banget. Wah Jeng Nabi suka, wah Jeng Nabi seneng jos. Orang yang panen tadi pergi saking bombongnya, wah pulang dengan ceria gembira, riang gembira bahagia. Akhirnya sahabat bertanya, ya Rasulullah nopo teneng jenengan orang nawani kula babar belas, apa nu enak banget, apa nu legi banget, apa nu gurih banget. Jeng Nabi ngentika, pokoknya sih gak anggur kan skondur sudah jauh di sana, ngentika anggure kecut banget. Nyong khawatir nek kue melu mangan kue kiri-kiri akhire menyakiti singgawa anggur karena lagi bombong-bombong karena lagi seneng-seneng malah kue mengkirik-mengkirik gara-gara ilate kekecutan. Mulane sing rasane kecut ben aku bae. Soale nek mengko kowe melu mangan, aku khawatir kowe menunjukkan wajah yang kurang sedep, wajah sing kurang apik sehingga nglarani atine sing panen anggur. Sipate Kanjeng. Sipate Kanjeng. Luwi-luwi suatu ketika Kanjeng Nabi ba'da sholat subuh. Waktu itu Jeng Nabi setelah sholat subuh ternyata awak badan Rasulullah setengah meriang. Cara bahasanya ya panas dingin. Rada greges setengah meriang. Kanjeng Nabi kemudian teng inggiling sajadah ngoten, teng pelepah kurma di atasnya itu kan biyen mboten kados niki karpet-karpet mboten. Pelepah kurma digelar, Kanjeng Nabi sholat di atas pelepah kurma sing garing nika, Kanjeng Nabi kemudian rada turun tiduran. Kanjeng Nabi mboten tidur, tapi Kanjeng Nabi salat suwe membayangkan kemudian mengatakan genek gonyong turun mesti nyong bakale turu liar kena angin adem mesti nyong kok bakale turu karena selama hidupnya Kanjeng Nabi banget ngilari turu bar sholat subuh. Kenapa? Naumus sobah yurisul fakro turu bar subuh marai dadi melarat. Allahumma iya lah iya turu bar subuh niku secara agama tapi secara medis pun menentukan
jenengan ora percaya takon dokter, turu esuk-esuk bar subuh kue marai dadi awake lungkrah lesah, nek kesel tambane gampang. Ngopi-ngopi, madang-madang, udut-udut, pahpuh. Ilang keselek, bar ndaut, bar macul, bar panen. Ngopi atawa es dawet Banjarnegara utawa mangan soto mbora bakso mie ayam apa oke diisi perutnya kemudian metang-metang ora dudut-dudut papo-papo tujuan mengkretek ora ketang gepeng nang kubluk sih papo-papo nang buritan karo ndeleng kukus blondo papo-papo ilang keselek ilang awak kesel tapi nek lesah coba lesah beda karo kesel. Lungkrah, ngapa-ngapa males, ngapa-ngapa mager, hawane ngantuk, nggo nyambut gawe ora semangat. Kue kenang apa? Kulo jenengan nek bisa menghindari sok napa turu bar salat subuh, lah bar subuh enake ngapa? Ya ngopi. Syukur-syukur dikiran. Kulo jenengan kepengen rezekine lancar sing diwaca ya latif bar salat subuh bar ndonga. Sing diwaca zikirane wiridane adalah ya latif diwaca ping 129. Ibu nggih. Lah nek ibune anak watu nurung bojo-bojo. Aja guyu-guyu. Enak anak perempuan sing urung payu niku durung payu bakal payu mung urung wektune. Kenapa anda belum juga menikah? Kata-kata hari ini mencintaimu adalah pasti, tapi memilikimu hanyalah mimpi. Iya. Lah iya, kulon jenengan apa mau? Anak watu nurung bojo, jenenge wong tua kan khawatir, kepengennya cepet-cepet momong mantu ngemban putu. Karepe wong tua ya seperti itu, duwe putu buyut syukur-syukur menangi canggawaring udhek-udhek kantung siwur tarangan bodol getebok bosok. Kulon jenengan ngerti sing diwaca ngendikan Mbah Yai Khalwani Merjan Purworejo yang dibaca adalah ya latif rosake akeh. Ping pira Mas Ulin? Cukup ping 10.000. Sepuluh ewu ki paling lambat kue 2.5 jam paling cepat 2 jam jenengan meriati anak wadon jawabane lah angren jagung nyekel remote nonton Ikatan Cinta 3 jam betah nggih berarti luwih larang Ikatan Cinta daripada anak wadone. Angka-angka itu punya siri, punya rahasia tersendiri. Misalnya ada angka kita baca nak pimpinan Mbah Yai 40 ji. 40 ji ini kenapa angka apa? Ada yang mengatakan 41 adalah anak-anak Nabiullah Adam alaihi salam. Karena nak Siti Hawa itu melahirkan 21 kali. Setiap lahiran dobel lanang wadon sing metuan pertama dijodokna metuan pindho sing ketelu karo sing kepapat sing kelima karo sing keenam persih langan ora keenam brojol pertama anak lanang wadon dijodokna mboten persilangan metuan pertama lanang wadon A karo B metuan keloro C karo D maka B karo C A karo D persih langan ora kena A B dinikahkan mboten niku syariate Nabiullah Adam memang mung kuwi-kuwi tok Nabi Adam karo Hawa dan anaknya lah kita kan syariatnya mboten anak-anak sesama saudara ndak boleh menikah sesama darah kan ngaten nggih nggih lah niku karena waktu itu wong emong kowe-kowe tok tapi pernikahan itu persilangan metuan pertama karo metuan pindho sing telu sing kepapat persilangan berarti kan kudune anaknya kan 42 kan 21 kali lahir masulin leres tapi Nabi Adam Siti Hawa punya satu kali lahiran metune mung lanang tok sapa Nabi Sis alaihi salam barokahe apa Habil dibunuh Qabil akhire bojone Habil dadi randa diboyong nang Nabi Sis alaihis 41 ada nawa putrane Nabiullah Adam dan Siti Hawa kudune 42 tapi lahiran yang salah satu diantaranya metune mung lanang tok Nabiullah Sis alaihis salam ada angka 313
Itu angka apa? Itu adalah angka Shohibul Badr, yaitu ketika perang Badar, tentara Rasulullah, sahabat Rasulullah cuma 313, padahal pasukan mungsu ewonan. Tapi nyatanya Allah maringi pitulungan, senjata pitulungan 313 diparingi menang. Mulane jenengan ngendikane Romo Yai Abdul Ghafur Pondok Sunan Derajat, niku wong sing paling sugih. Mulane wong Islam kudu sugih. Wong Islam kudu dadi pejabat. Barokahe presidene Islam, gubernure Islam, nyatane sholat kepenak, gawe acara apa-apa pejabat tinggi mendukung. Kenapa? Karena punya kewenangan. Karena apa? Punya kewenangan, punya wewenang. Barokah Pak Lurah Islam mangkat ngaji, barokah Pak Lurah Islam ana acara apa-apa ikut mendukung, muludan mendukung, rajaban mendukung. Barokah apa? Seorang pejabat dengan tanda tangannya, dengan kewenangannya, dengan kewibawaannya mendukung acara prosesi ar Islam di Piasa Wetan. Wong Islam kudu sugih, wong Islam kudu punya power, wong Islam kudu punya wibawa, wong Islam kudu dadi pejabat. Ana sing dadi pejabat. Kenapa? Barokah pejabat tinggi adalah di antaranya orang Islam, dadi gawe acara apa-apa wong Islam ikut mendukung, sehingga dengan powernya wong Islam menuju Islam yang bermartabat, Islam yang rahmatan lil alamin. Allahumma kepengin sugih Mbah Yai, carane pripun? Sing diwaca niku napa? Yasin ping 41, tapi untuk satu kali hajat. Ya Allah, kula kepengin utangi lunas. Yasin ping 41. Orang kuat masulin, undang tangga teparo. 20 wong 20. Atawa langsung 40 ji wong, ya syukur. Tapi jenengan kudu rembugan di awal. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, kula aturi pinarakten gubuk kula tenggriyane kula, pun padha maca Yasin, perlune ben utange nyong lunas kabeh. Diterangkan di awal, diterangkan di awal utawa mbak-mbak, ibu-ibu, kula aturi maca Yasin metang buluji, kersane kula enggal-enggal ketemu jodoh. Atawa untuk satu kali hajat yang dibaca napa? Yasin ping 41 untuk satu kali hajat. Ora kuat masulin, diperes lagi. Yasin diperes malih dadine napa? Dadine Al-Fatihah. Al-Fatihah masulin nggih. Diwaca ping pira? Al-Fatihah diwaca ping 313. 313 adalah angka yang kecil tapi ngunduraken pasukan besar. Angka yang sedikit tapi mampu ngunduraken pasukan gede. Shohibul Badr 313, sahabat Rasulullah ketika perang Badar 313, tapi nyatane ngunduraken pasukan ewonan. Al-Fatihah kesuwen masulin diperes maning, maca bismillahirrahmanirrahim. Kekuatan bismillah Pak Lurah niku luar biasa, bisa tok nabrak umah-umah remuk. Lho niki bisa tok nabrak umah-umah remuk, apalagi bismillahirrahmanirrahim diwaca ping 877. 877 bismillahirrahmanirrahim untuk satu kali hajat. Dadi kula jenengan memang kudu duwe nggo gandolan ati, nggo kuat-kuat ati, ora mung karepe dolanan TikTok tok, tapi juga ati ini ora mung fardu-fardu tok, tapi juga punya amalan nggo kuat-kuat ati, nggo kenceng-kenceng ati. Ketika kula jenengan punya amalan apa bae lagi diparingi bosen karo Allah, diparingi bosen karo Allah, ngendikane Gus Yusuf Tegal Rejo niku malam-malam dongane lagi landep-landepe. Kenapa? Lagi diuji karo Gusti Allah. Maca Fatihah ping 313 pitung dina, dina kelima mulai bosen, mulai rungkad pikirane warna-warna, niku lagi diuji karo Allah, nek diterusaken malah niku dadi tambah hibate. Kenapa? Wong pengen apa-apa ya ora ketang, mesti ada yang menerpa ujian-ujian dan ujian. Tapi munggu-munggu ujian kulon jenengan sami KPKP ditulungi karo Allah, kan tidak sare la likallifullah nafsan illa wus'aha. Allahumma ya robbal laula murabbi lama arafna rabbi laulal ulama lama arafnal anbiya. Kita kenal cerita niku gara-gara poro kiai. Baginda Rasulullah Muhammad ba'da sholat subuh, awake rodong greges, badane rodong meriang, awake setengah panas dingin. Kanjeng Nabi kemudian
ngerti yang gernyong turu-turu ora dadi ngonyong turu turun-turun ora dadi ngonyong keturun. Akhirnya Kanjeng Nabi berangkat ke dapur, Jeng Nabi mundut piring, isine ana roti, ana kurma, makanan-makanan dan sebagainya. Pagi-pagi buta sekesuk muput, Kanjeng Nabi keluar rumah, medal saking dalem, Jeng Nabi berangkat dari rumah gawa nampan isine makanan. Ada sahabat dilala ora sengaja lewat. Weruh Kanjeng Nabi keluar rumah gawa nampan isine panganan. Ditutaken oleh sahabat, Jeng Nabi badhe tindak pundi, esuk-esuk senggawa nampan, gawa piring, gawa panganan, ditutaken diikuti oleh sahabat. Oh, ditutna tanpa sepengetahuan Kanjeng Nabi, menggok teng pasar Kanjeng Nabi, sahabat tambah curiga, apa enggane Kanjeng Nabi dodolan panganan ya? Sahabat tambah curiga mengikuti, ternyata Kanjeng Nabi marani anak uwong nang pojok pasar, wonge ora Islam, urung Islam, wonge wis tua, wonge tongkrong dodok, cekelane tongkat tangan kiri, sebelah kanan cekelane mangkok, cekelane batok, perlu nenggong golet rejeki lantaran ngemis, mripate buta, agamane urung Islam, wonge wong tua. Wong lanang Islam ya ora, kenal ya ora, dulur ya ora, kansa ya ora, tapi Kanjeng Nabi dinan-dinan jujuki panganan didulang oleh Kanjeng Nabi. Dulur ora, kansa ora, kenal be ora, padahal agamane urung Islam, meripate buta. Kanjeng Nabi tiap pagi jujuki panganan didulang oleh Kanjeng Nabi dengan penuh kasih sayang. Wong niki pung sing buta niki ngomong, "Mas, nopo Mbah? Jenengan wong apik, alhamdulillah syukur Mbah." Karo ndudang, "Mergane jenengan wong apik Mbah, nggih. Mergane jenengan wong apik Mas, nggih. Jenengan tak tidokin, jenengan tekandani nggih Mas, nggih. Piyayi sing niki pengemis niki sing buta niki ora ngerti nek sing ndulang niku ternyata Kanjeng Nabi." Dengan pedenya wong sing buta ngomong, "Sampean tekandani ya Mas, wong jenengan wong apik nggih Mbah." Karo ndulang biasa. "Sampean aja kembul aja prek-prek aja melu-melu wong sing jenenge Muhammad." Padahal sing dulang dinan-dinan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi wong sing buta dengan pedenya mengatakan, "Sampean ya Mas wong jenengan wong apik Mas, nggih Mbah. Rosa prek-prek karo wong sing jenenge Muhammad. Nyong jan gething banget karo Muhammad. Nyong jan sengit banget karo Muhammad. Umpamane nyong mripate waras Mas, nggih Mbah. Jan nyong tek parani Muhammad tek gulune." Wong buta dengan pedenya dengan sangare ngomong kaya niku. Apa yang terjadi? Jeng Nabi apakah marah? Mboten. Biasa saja. Jeng Nabi tetap ndulang. Jeng Nabi tetap ndulang biasa saja. Pertanyaannya, misale jenengan sing genteni posisine Nabi, kira-kira jenengan diomong arti tekek gulune, jenengan tetap ndulang apa piringe dikabrukna raine? Dikabrukna. Kue lah alasan kenapa nang biasa wetan orang anak Nabi. Mergane sifatnya dikabruk naraine. Mulane Jeng Nabi tetap santai, Jeng Nabi mengedepankan dengan akhlak perilaku. Begitu Jeng Nabi wafat, digenteni karo Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar waktu itu ngerti kalamun. Lho kita ini kayong kasar temen, kasar temen, kasar temen. Ternyata Rasulullah sudah wafat, baru niku masuk Islam gara-gara tersentuh. Ono wongku bagus kaya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Berarti sing paling larang regane sunnah Nabi adalah dilarani malam bales apik, ditutuk malam bales apik, dinakali orang bales, ditukari orang bales, malah kebagusan sing ditampilkan. Mulane dadi wong aja gampang larani wong liya. Ketika kita ngelarani wong liya, hati-hati, balasan paling menyakitkan adalah ketika kita ngelarani wong liya malah bales apik datang gulun jenengan isine sing ora mari-mari. Ngina bangki? Ngina bangki? Pramilo, barokah kulun jenengan
peringatan tahun baru Islam 1445 dan santunan yatim piatu desa biasa wetan kulon jenengan lantaran solawat nadane bayati nadane peluk bar, peluk nemas peluk nemawon sunah-sunah apa saja yang kita lakukan di bulan Muharram, sunah-sunah apa saja yang kita lakukan di bulan Syura. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan bidawami mulgilahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin silaturahmi marang ulama nganggo celak adus lan tilik wong larang. Allahumma salli wa sallim ala wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan da'imatan bidawami mulkilahi. Musab sirah anak yatim sodakoh masak enak nyenengake keluarga ngetok kuku aja di ngutowo-towo surat ikhlas kaping sewu wajanono. Silaturahmi marang wong tua nganggo celak adus lan tilik wong lara. Allahumma salli wa sallim ala wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma.
sakenak nyenengang na keluarga ngetok kuku aja tingu tawa tawa sorat ikhlas kaping sewu wacanana anak carane dakwa kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga mituture mlebu ati ora krasa sate amalna wali sanga pancen nyata wicaksana anggone pada anyarna agama kang direka daya kang maneka warna woh fatwane gampang ditambah monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammadin adadama resep bahagia loro. Biasa wetan manggon nang biasa wetan susukan Banjarnegara. Walaupun pinter kaya ngapa, sektine kaya ngapa, rawa rontek kaya ngapa, duwe ilmu kebal kaya ngapa, jangan aku urip nang biasa wetan bahagia nek urung duwe hal rong perkara. Apa baik siji duwe ati sing ayem, nomor loro ditresnani karo Gusti Allah. Hebate pol, ngalime pol, cerdase pol, mantepe pol, gandrenge pol, glowinge pol, gemoine pol, lemune pol, geringe. Lek ngomong gering aja melirik nyong. Kaya ngapa aja ngaku bahagia. Walaupun sugih kaya ngapa blegedu dunyane, tapi aja ngaku uripe bahagia nek urung duwe rong perkara. Berarti bahagia nek urung sem siji duwe ati sing ayem. Carane ati sing ayem priwe duwe ati sing ayem carane ana loro. Nomor siji gede syukure karo nikmate Allah. Nomor dua adalah aja gampang bersandar kepada sesama manusia. Mongko seneng menaruh harapan kepada sesama manusia, silahkan rasakan yang didapat hanya kecewa, lara ati dan sebagainya. Bersandar karo pangeran karo Gusti Allah. Nomor siji gede syukure karo Gusti Allah. Lantaran gede syukure karo nikmate Allah, lantaran gede syukure karo Gusti Allah, di antara tanda-tanda wong kenang apa ndonga dela-dela ndonga ora diijabah karo Allah, sebabe adalah mautul qalbi, matine ati. Matine ati gara-gara apa? Di antaranya adalah akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Wong nang susukan nang biasa wetan pada mangan-mangan nang bumine Allah, wit-witan ditanduri, woh-wohan dipaneni, sayuran dipangani, tapi nyatane langka syukure karo nikmate Gusti Allah. Kunci bahagia Pak Lurah asline mung satu perkara, apa? Aja gampang deleng nikmate wong liya niku. Kenapa
kulur bisa menikmati nikmat yang kita berikan, yang kita didapatkan dari Allah. Mereka nekat tungkul sibuk deleng nikmate wong liya, sehingga kita lupa menikmati nikmat yang Allah berikan kepada diri kita sendiri. Akhirnya isine mung panas tok, kakean deleng uripe wong liya, kakean deleng nikmate wong liya. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejeng. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero, atine panas jebek. Kakek yang deleng nikmati wong, akhirnya mung sibuk deleng nikmati wong, ketungkul geger deleng nikmati wong. Akhirnya apa? Akibatnya apa? Kulon jenengan tidak bisa menikmati nikmat dari Allah yang Allah berikan kepada kita. Anggepe menungsa nikmat mung telu, anggepe menungsa rezeki mung telu Pak Lurah. Apa gue? Siji duit, loro THR, telu BLT. Anggepe sawangane katon-katone. Mulane kadangkala Allah mulyak-mulyakna menungsa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Menungsa bentuke apik banget. Menungsa bentuke sae sanget, irunge ya apik, lambene ya apik, kupinge ya apik, pipine ya gemoy-gemoy gimana gitu. Apik, batuke ya apik, tangane ya apik, limang driji apik. Jempolnya ya gede nih semono, jari telunjuk semana, jari tangan, jari manis, centik ya samana. Ibu nih kecemburu, tangannya yang lebih apik. Iya kan, lentik-lentik gimana gitu kan. Darahnya apa sih? Jadi ya ibu niku lah naik meja TV. Ya Allah, bosa tangan niku kayak tangan nucah wadon. Nah ya niku, Masya Allah. Ya Allah, lunggi, Masya Allah. Kita diparingi bentuk sing apik, lunggi. Pipine kulon jenengan luwi apik ketimbang pipine wedus. Irunge lunggi ta, irunge kulon jenengan luwi apik ketimbang irunge jaran. Kupinge kulon jenengan luwi bagus ketimbang kupinge gajah. Ibate masyarakat biasa wetan kuping gajah beti pangan. Panganan. Sing paling parah tai kucing beti pangan. Ya memang Pak Lurah kita tidak bisa mengelak, memang wong jauke wong sing paling hebat. Wong sing mampu mangan beton wong biasa wetan. Ini beton ketewel sih, beton nangkai, mangan beton. Sayure sayur paku, ya mer apa? Bakso pengojari, orang terima bakso bakso biasa, orang terima. Wong Jawa, wong biasa wetan ngojari. Bakso milih bakso granat, bakso mercon, bakso apa mending bom, bakso nuklir. Sing paling parah bakso beranak. Pikiran nyong sing metengi sapa bakso beranak maksudnya ya. Iya, malah ana sing ngawur maning, masulin nyong takon, ujaku takone sing barang-barang sing agama ya lah. Malah ora mantan-mantan melenceng, masulin takon apa? Ki masalah bakso. Kepriwe sih cara jenengan bakso beranak anu leres sesar apa normal ya. Wong anu barang ora penting takon-takon iso ora apa-apa. Cara Gus Baha begini. Ketika kulun jenengan dopokan orang gena, itu adalah sesuatu yang baik. Mulane kadangkala anak kiai jagongan, anak pak kiai, anak kulon jenengan jagongan di tengah malam guru dudut ngopi, ngopi. Itu walaupun cara wonge lho wong ana kurang gawean temenmu dudut ngopi-ngopi wengi-wengi. Itu bagi wong sing berilmu diniati tarkul maksiat. Barokah malam itu jagongan ngopi-ngopi ora ketang rembug. Sing penting rembugane sing ora maksiat. Rembugan ngesuk agususan rembahas apa omong-omong lah atau membahas pewayangan apalah barokah di malam itu ngopi-ngopi, barokah di malam itu dudut-dudut bareng, barokah di malam itu kumul-kumulkan jabatir. Barokah adalah tarkul ma'asi, barokah tarkul maksiat, menjauhkan diri dari segala kemaksiatan. Barokah malam hari ini kita ngaji jagungan, gedang dipangan kacang, dimakan apa, senek-senek apa, mbora. Ketika kulun jenengan jagung kaya niki diniati tarkul maksiat atau tarkul ma'asi,
ngaji, barokah kita ngaji, wong iki ora nyolong pitik. Ora nyolong bebek, ora nyolong peleme tanggane, barokah kita mangkat ngaji, saestu diniati tarkul maksiat, diniati tarkul maasi, barokah kita ngaji jagongan atawa jagongan kan jabatir. Barokah kula jenengan jagongan tengah malam. Bahas sesuatu sing jane ora penting tapi di bahas asal orang rasani wong liya, asal orang nyeritak nelke wong liya, ya bahas apalah, bahas wayang atau belajar suluk, belajar genderan suluk siap wengi-wengi Pak Lurah misalnya jagongan kali kulak masulin nyoh diwarai suluk, barokai waktu itu belajar sulukan, belajar wayangan, belajar suara wayang, barokai di malam itu belajar sulukan wayangan, berarti malam itu orang nyolong pelamai tanggane, orang nyolong ini itu, berarti orang maksiat. Jadi sesuatu barang mubah, mubah, sesuatu barang mubah dilakoni menurut ulama tasawuf, barang mubah orang anak. Ketika kita ngelakoni barang mubah, contohnya turu. Ketika malam 1 Januari, malam tahun baru, kulon jenengan milih turu, barokah di malam itu kita tidur, berarti menjaga keamanan. Kenapa barokah di malam itu kita tidur? Ora drag-dragan motor-motoran, ora playonan, ora balap-balapan, balap liar. Berarti barokah kita tidur, memang sesuatu yang mubah, tidur itu mubah. Tapi nyatane barokah tidur, ora nyolong jagunge tanggane nggo bakar-bakaran, orang nyolong ayam tangga yang gue bakar bakaran jari ini meramaikan 1 Januari malam tahun baru. Barokah kita bersama Pak Saiman, Pak Lurah, Mas Ulin nyong bak diwarai suluk dong. Siap Pak Saiman, ngedep gender malam itu latihan sulukan. Contoh bagino jago keluruk rame kapiar si lowo kalong sambyo luru pandelikan cerih kawenangan semune bang wetan sulakipun oh mertandani yen wis bangun enji rembulan wis gemelewan sakileneng gunung-gunung ing pradesan wiwit obah ing samyo nyambut karyaning nagri ing lakone Resi Pujangga Dewa. Lah dalah. Yo. Badan boleh kering. Sekali bos. Sekali dong. Kebahaya tak. Lah dalah. Kakang Resi Pujangga Dewa ku adimu pudut guntur geni. Ihlah dalah. Aku ngelak. Butane ngelak. Alhamdulillah. Loh, mesin be butuh solar. Diesel. Lah dalah. Kakang pun aku adimu putut guntur geni engkua selo mangeleng aku kepengin mangan. Roti kewong ijo ya rasa melon lah. Ya aku kepengin mangan bobo kakang Resi Pujangga Dewa ning aku moh mangan woing dami moh mangan gegodrongan aku ngelih kepengin ngelet
cak dasi menungso, kepengin mangan dagingi menungso, kepengin gagelag balunge menungso. Aku ngelak, ora kepengin nginum ngombe banyu kali, ora kepengin ngombe Pokari Sweat, ora kepengin cap kaki tiga. Oh. Ini adalah minuman suudon, anggap aja ini kurangan cairan. Lah iya, ini juga minuman suudon, anggap aja ini kena panas dalam. Lah bobo kakang, Resi Pujangga Dewa. Aku ngelih, aku ngelak, ning ora kepengin ngombe banyu kali banyu apa-apa. Aku mung kepengin ngombe utawa ngombe ngokop getihe menungso srebeg dorog dorog dorog. Tan samar pa ngoreng sokmo sini petaleng kalbu pambukaning warana tarlen saking di malam itu Pak Lurah, Pak Saiman pada latihan gender, latihan gambang, latihan nyarun, dembung, ngendang. Apa yang terjadi? Latihan wayangan, belajar suara wayang, Mas Sulin yang tulung dipelajari suara wayang. Suaranya siapa Pak Lurah? Suaranya si gede duur, perkudara. Oke. Yo, Broto Sino, yo Gajah Sino, yo Jagal Bilowo, yo Budut Tujuh Giri, wah. Sapa Mali Pak Lurah, suarane sing galak sapa Baladewa. Iya Jagat Dewa Manara, iya Jagat Pramudita. Lah dalah. Baladewa, suarane sapa Kumbakarna. Lah dalah. Suarane sapa Dasamuka. Iya Jagat Dewa Manara, iya Jagat Pramudita. Suarane sapa Janaka. Inggih wonten dawuh pangandika Kanjeng Ibu. Suara wadon sapa Sri Gandhi. Jagat Dewa Bathara ya Jagat Pramudita ora bakal mundur sajangka. Suarane sapa sing lenje banget jenenge Banowati. Kang Mas. Yeah. Oh sing wadon iki kala lenje kan nyong. Kang Mas. Dadi yeah. Suara lenje kuwi nang huruf S. Nang huruf S. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Ya kan ya? Nang huruf S. Tadi memang apa-apa kudu bisa. Mulane di waktu itu kita belajar gender, di waktu malam itu kita jagongan karo kanjabatir ora ketang caturan borak, asalkan tidak lupa waktu sholat. Waktu itu kita caturan, waktu itu kita permainan, asalkan tidak maksiat. Barokai kulun jenengan caturan, utawani medang-medang, utawani kulun jenengan pijet-pijetan. Samparan dipijet menanu tulung Pak Lurah atau bulat diperintah Mas Udin tulung dipijet dikit di mekna gegere. Di waktu itu kulon jenengan jagongan atau jagong langgah mudeng orang mudeng baru kayak mangkat ngaji. Niate adalah tarkul maksiat, tarkul mahasi. Barokah kita ngaji jagong seperti ini diniate sahestu kulon jenengan orang lakoni kemaksiatan apapun. Allahumma lu. Mula ninggih, yang pertama kunci bahagia, resep bahagia yang pertama adalah gede syukure karo nikmate Allah. Carane adalah aja gampang deleng nikmate wong liya. Kunci bahagia mung siji, kunci bahagia mung siji, aja keseringan nek deleng boleh. Untuk apa? Motivasi. Untuk apa? Motivasi. Dadi wong sugih ayu, dadi wong sing duwe power ayu, wong dongane bibune sapu jagat kok. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Nang dunyane apik nang akhirate apik, adoh kang geni neraka. Dongane ibu nggih napa nggih?
Barokahe kulon jenengan duit-duit, kita bisa ngelakoni sholat. Rukun Islam 5 perkara Pak Lurah, tapi seorang mawi modal mung si jetok syahadat, liane modal kabeh. Syahadat modalnya modal dari Allah, hidayah saking Allah. Nek urung dikendaki ya ora bae, contohnya siapa? Contohnya anaknya Nabi Nuh, namanya Kan'an. Allah ora ndodhok atine, ya ora bisa, ora kental atine. Nganti mati nek Kan'an kafir. Istri Nabi Lot, istri Nabi Nuh nganti mati kafir. Kenapa? Allah ora maringi hidayah. Ya sudah, tugasnya Nabi, tugasnya wali, tugasnya ulama, tugasnya kiai berusaha, tapi perkara hidayah urusane Gusti. Baru kayak ngaji nyiapna wadah, bokor, ember, rantang. Kapanane udane mudun wis ana wadahe. Dadi wis kewadahan. Lah baru kayak ngaji seperti itu. Mbuh kapanane Allah nurunaken hidayah sing tinggi siap-siap wadah baru kayak ngaji. Allah urung dodok ya ora bae. Ada paman Nabi Abu Lahab, ada paman Nabi Abu Jahal. Abu Lahab duwe bojo namanya Ibu Lahab ya. Oke, sip ya. Jadi ya. Nek nang biasa wetan nang soklan ditakoni siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab. Ya, ya. Sip, jos. Mantap ya, wis. Ummu Jamil. Ya karo ta bener wong jenenge kulang iki kulang nggih ngerti garwane Pak Saiman namanya Bu Saiman. Langgih karwane pakai Nur Aziz Yasin dan Bu Nur Aziz. Iya wong ane wong wadon nyamelu wong lanang wong wong wadon suarga nunut neraka katut. Tapi ya masa Ibu Lahab. Lah iya. Ya iya kene sinden nyong nggih menyanyi sinden gula niki wayang Mbawati Serowot Kali Bagor garwane jenenge Mas Pendi niki ya Bu Pendi. Tapi masa Ibu Lahab. Ummu Jamil istrinya Abu Lahab. Padahal paman Nabi lho Bu, paman Nabi bibine Nabi Abu Jahal Amr bin Hisham nganti matine kafir. Padahal tiap hari ndeleng wajah Rasul, mendengarkan fatwa Nabi, bertemu dengan Nabi, tapi Allah orang paring hidayah ya ora bae. Mulane bejane masyarakat biasa wetan, bukan sapa-sapanya Kanjeng Nabi, udu sapa-sapane Kanjeng Nabi, ponakane Kanjeng Nabi ya ora minimal ya ponakane Kanjeng Pardi. Utus sapa-sapa nih Kanjeng Nabi, tapi luar biasa biasa wetan, jauh dari Nabi 1400 tahun yang lalu, 9 jam 10 jam naik pesawat antara nih Mekah Medina tumugi Jakarta atau Banjarnegara, tapi luar biasa biasa wetan, jauh dari Nabi sawangane, tapi nyata nih kulon jenengan dadi umat baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Luar. Coba mulane disyukuri kulon jenengan niki hebat. Nomor satu adalah cara nih bagi aja gampang deleng nikmate wong liya. Kenapa wong niku kudu sugi atau minimal berkemampuan berkecukupan? Rukun Islam 5 perkara. Sing ora modal mung siji, modale saking Allah hidayah. Allah maring hidayah. Lesan moni atine nampak dilakukan dengan perbuatan syahadat. Sing loro telu papat lima modal kabeh biaya kabeh salat. Ibune ngendi kok lho apa salat nenggo tiket mazulin? Udu tiket satrul aurat, penutup aurat kulon jenengan wong wadon pake mukena pake rukuh biaya. Babak-babak ngagem sarung go nutup aurate wong lanang. Auratul rajul mabaina surah warubah, aurate wong lanang antara puser sampe lutut, antara puser nganti dengkul. Aurate wong lanang nalikane salat juga di dalamnya aurate wong lanang tutup lantaran sarung, lantaran kain dan sebagainya. Wong wadon sekujur tubuh kecuali wajah dan dua telapak tangan. Niki aurate wong wadon ditutup nganggo apa? Kain. Ditutup nganggo apa? Baju. Pakai apa? Mukena. Pakai apa? Pakai misalnya ibu ya pakai daster atau pakai gamis ketika sholat pakai mukena, pakai rukuh nutup aurat biaya. Urung mau kayu masjid apa ngene semene kakine ya ora. Tuku maring toko material biaya. Nggih. Jerone ana selup-selupan, ana wesi 10, wesi rolas dan sebagainya biaya, karpet biaya, toa musola biaya, masjid gawean apa biaya, gawe gawe seperti ini biaya nomor loro salat biaya. Selanjutnya ana zakat, ana puasa sampai haji nyatane biayane gede. Mulane duit kue penting, pentingnya duit cukup sebagai alat.
udu tujuan. Nek duit dijadikan tujuan sampai akhirnya menghalalkan segala cara. Duit penting-penting, siapa ngomong ora penting? Duit penting. Penting, pentingnya duit sebatas alat. Alat mencapai bahagia, alat nyekolah na bocah, alat bertransaksi, alat bangun masjid, alat umroh, alat ngomangkat kaji. Nggih apa nggih? Alat. Tujuan kita mulia dunia mulia akhirat lantaran sangu dunia ya sangune dunia. Dunia ya sangune dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Gina bangge. Siji nomor loro aja gampang bersandar kepada manusia anane mung lara ati tok. Kunci resep bagi nomor 2 setelah duwe ati sing ayem ditresnani karo Allah. Lantaran apa? Lantaran tresnani Allah, lantaran wong tua. Mulane Bu, nalikane wulan Rajab, wulan Sadran teka, jan kula dipamiti karo bocah-bocah masulin, kula badhe nyuwun berkahe. Ngapa sih? Kula niki badhe ziarah waline Allah Wali Sanga. Ibu nek wulan Sakban wulan Rajab teko geger ngulit utang-utangan ziarah Wali Sanga, Wali Madura, Wali Jawa. Bak Bu, kula matur jenengan walaupun ribut wulan Rajab, wulan Sadran ziarah Wali Sanga, ziarah Sunan Kalijaga, ziarah Sunan Ngampel, ziarah Sunan Derajat, ziarah Sunan Pandanaran Bayat. Tapi kulon jenengan aja arep-arep barokai Wali Sanga, aja arep-arep barokai Sunan Ngampel, aja arep-arep barokai Sunan Kalijaga, aja arep-arep barokai Sunan Muria. Apabila kulon jenengan nang piasa wetan duwe wong tua seda, kuburane wong tua ora tau diziarahi babar blas. Nggih napa nggih? Anane wong dadi mulia, anane Pak Saiman dadi mulia, anane Pak Yai dadi mulia, anane Pak Yai Nur Hadi, Pak Yai Nur Aziz dadi mulia, anane kula jeneng dadi wong berpangkat, wong berjabat, wong duwe jabatan, wong sing hebat. Udu mergasaka pulungmu, udu mergasaka pintermu, udu mergasaka hebatmu, tapi bisa neko dadi wong sing mulia, dadi wong sing hebat, dadi wong sing berpangkat merga ibumu sing rela jam siji wengi gelar sajadah Senin Kemis dilakoni rela enak-enak mangan gelem tirakat gelem puasa Senin Kemis nggo ngapa dongakna bocah pindah di bocah sing hebat pindah di bocah sing soleh mulane anak-anak wanita karo wong tua ajar parep dunya akhirat bakal mulia nggih apa nggih. Anane mulyane kulun jenengan lantaran doa wong tua, lantaran seorang ibu biyong anak kepengen sugi esi duwe wong tua uripmu aman. Kulo matur kowe kepengen sugi kowe duwe ibu uripmu aman. Waftahiyadahuma fa inna minha mamba'u rizq, sukalah membuka telapak tangan ibu, di telapak tangan ibu ada yang namanya mamba'u rizq apa nduk sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari pintu yang tidak diduga-duga. Min haitsu la yahtasib, rezekine Allah luas, cuma menungsa sing kadang kala membatasi rezekine Gusti. Gina bangge kunci bagi lorok si cindue ati sing ayem. Nomor 2 ditresnani karo Allah lantaran nyuwun ridane wong tua. Ridane Allah ing dalem ridane wong tua, bendune Allah ing dalem bendune wong tua. Ridallah fi ridha waliden, suhtullah fi suhtil waliden. Gina bangge nadane bayati mas. Nika ada titipan surat cinta dari panitia untuk mengedaki Gus nggih, panitia mengedaki untuk sorban keliling infak nggih untuk kegiatan BPI tahun 1445 Hijriah. Katuran panitia kita solawatan bin berkah al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama lebih apik ketimbang tangan di bawah. Bukan kita menghina atau merendahkan penerima mboten, tapi ayo kita belajar dadi wong sing mental memberi, mental dono weweh. Kita punya mental suka mengasihi, suka memberi, utuh mental peminta-minta. Gina bangi monggo untuk kita bersama panitia tanggulurin mergane nyong sing perintah ya nyong desa cengebruki mong darane kiyane perintah-perintah tok. Aman nanu kantong nyong kantong Doraemon.
Utara. Aturan panitia mri, Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina bismillah Allahumma berkah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ibu Lurah, sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Sarate wong dadi wali ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun ala eling-eling inna satemene awliya Allah, wali-wali ni Allah. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa khawatir. Wali ni Gusti Sayyidina Umar. Bu, ibu kenal Sayyidina Umar? Kenal. Kenal nggih? Kenal. Kenalan nang endi? Sayyidina Umar niku terkenal biasa wetan galak, tegas, wibawa, jarang senyum, alise gatuk saking kerenge Sayyidina Umar. Khotbah Jumat rabi sa'alus. Karo kulon jenengan ngerti tang biasa wetan Mbah Yai Hadi ketika khotbah Jumat alus. Ittaqullah, ittaqullah, kepenak kerongokna. Kaya Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman alus nyekel tongkat mriki cekel mimbar, ittaqullah kepenak. Sayyidina Ali pakai tombak untuk pegangan saja, ittaqullah kepenak. Sayyidina Abu Bakar pegang tongkat, pegang tombak, ittaqullah kepenak. Dirongokna ya kepenak, disamang ya kepenak. Sayyidina Umar ora bisa nganggo tongkat, ora bisa nganggo tombak. Apa nek khotbah Jumat cekelane pedang ditutut. Ittaqullah. Ora gelem takwa karo Allah tok pencel segulune siji-siji. Semejit kaya kabeh. Saking wedine karo Sayyidina Umar. Maca Quran Sayyidina Utsman halus. Memang karakter beliau seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Dirongona kepenak, dijawab kepenak. Allah mengikuti nada. Sayyidina Ali luwe alus mani. Bismillahirrahmanirrahim. Dirongona kepenak, dijawab kepenak. Mengikuti nada. Sayyidina Umar ora bisa alus. Kenapa? Karaktere galak, kereng. Ngimami sholat, maca Quran ora bisa alus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanirrahim. Memang karaktere seperti itu Umar. Kon alus dipaksa alus mboten sak karaktere. Dadi misale nek biasa wetan, ana wong nang musala nang masjid nganggo towa speaker musala kok maca Quran keras, maca Quran kereng seperti itu, ya ora apa-apa, ana sanade jalur ilmune kepada Sayyidina Umar. Cuma karakter masyarakat biasa wetan ora bisa atos-atos. Karepe sing halus. Walaupun ana sanade, tapi nek diwaca keras, diwaca atos, otos oleh maca Quran anggo towa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Tanggane ngomong cengme bodol kaya wong. Memang karakter, karakter biasa wetan susukan alus. Mulane senenge sing alus. Ya memang anu makhluk. Iya.
Tapi walaupun begitu Bu, kerenge Sayyidina Umar, galake Sayyidina Umar, perkara sholat ora main-main. Ora main. Sayyidina Umar pernah kenang anak panah mejleb banget ing lara. Aduh. Pucuke anak panah bengkok kaya mata pancing mengkong. Otomatis nek ditutut banget ing lara. Ditutut niku banget ing lara. Mien urungane RSUD, urungane puskesmas, urungane bidan mantri dan sebagainya. Akhirnya apa ngentikane Sayyidina Umar, "Sahabat, ngopo jeneng Umar? Tulung nggih ditutut, tapi mengko nek aku salat ya." Nggih, siap. Nggih. Begitu Sayyidina Umar salat, Allahu Akbar. Sahabat nembe eksekusi. Alon-alon ditutut, malah sing mikir-kirik, mengkirik-mengkirik, meringis-meringis malah sing ditutut. Sing ditutut ora obah, ora kelara-lara, malah sing kelara-lara ngerasa kena lara malah sing tutut. Aku ki mbok lara banget, mbok lara. Malah sing ngerasa kena lara sing tutut. Sing ditutut babar blas ora lara. Biasa Allahu Akbar. Salat nyembah karo Allah biasa. Rampung salat, Jeng Umar ditakoni sahabat, Jeng Umar, apa? Apa? Biasa memang karakter egal, apa? Lho Sayyidina Umar seperti itu, apa? Kenging napa jenengan mau ditutut anak panah ora babar blas ora lara ora obah ora owah. Hei sahabat, nggih. Aku isin nek aku lagi nyembah karo Allah, lagi berhadapan dengan Allah, lagi berkasih sayang sama Tuhanku, lagi bercinta sama pangeranku wujude Allah, aku isin aku lagi bertatap muka, lagi berhadapan dengan kekasihku Allah, dengan pepundenku Allah, dengan sesembahanku Allah, aku isin nek esing ngurusi laraning dunya, esing ngurusi laraning ditutut nganak panah niki, walaupun kerenge kaya kaya Sayyidina Umar, perkara sholat ora main-main. Bahkan sampai wafatnya Umar tetap merambungna sholate. Kita tahu wafatnya Umar dibunuh oleh budak Persia namanya Abu Lu'lu. Itu pun karena alasannya kalau Umar dibunuh di medan perang jelas langkah sing mampu Pak Lurah, langkah sing berani. Memang kereng Sayyidina Umar raja ning raja senapati, raja ning raja senapati, panglima perang gogoh gede dhuwur Sayyidina Umar. Mulane nek berhadapan mungsuh di medan peperangan ning ngalogo jelas langkah sing ora wani, jelas langkah sing wani padha ora wani. Apa yang terjadi? Tertimbul pikiran elek. Abu Lu'lu berpura-pura dom sumuruping banyu, gajah apung-apungan teki jati kesusuban ruyung. Soh kedua atau soh pertama waktu itu Abu Lu'lu berpura-pura jadi makmum, tapi sudah persiapan gawa belati, gawa peso cilik, peso sing landep. Begitu Sayyidina Umar sholat subuh ngimami, Allahu Akbar, Abu Lu'lu mengeksekusi Sayyidina Umar, ditikam dengan belati, tusuk depan belakang, jelep, jelep, bersimbah darah Sayyidina Umar. Cara bahasa Mbah Gino, kantoko madyo sirno, kantoko ora eling madyo tengah sirno mati semaput. Cara bahasa Mbah Gino, ngecar pewayangan, ngungkep-ngungkep suket. Tapi wong anu musola masa ngungkep suket. Cara wong peperangan, ngelumbara Sayyidina Umar di atas pelepah kurma, di atas pelepah kurma Sayyidina Umar ngelumbara bersimbah darah sakaratul maut. Geger ana sing nyekel Abu Lu'lu, ana sing bingung, aduh kepriwe, aduh kepriwe, aduh kepriwe. Soh belakang berteriak, "Assalatu ya Umar." Krungu kata-kata kaya niku atine Sayyidina Umar jantunge kaya digenjot, atine kaya digenjot dalam keadaan ora sadar, dalam keadaan bersimbah darah. Kemudian Sayyidina Umar krungu kata-kata niku kaya digenjot atine, digenjot jantunge, "Assalatu ya Umar." Sayyidina Umar langsung berdiri rampungna salat subuhe dalam keadaan bersimbah darah. Niki bukti walaupun kerenge kaya ngapa Sayyidina Umar, tapi perkara salat ora main-main. Beda karo kula jenengan. Allahu Akbar tawone teko. Bismillahirrahmanirrahim. Jebule tawone mudun. Ora fokus bacaan, fokus tawon.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Pahit, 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 pahit. Fokus tawon ora fokus bacaan. Tambah merek tawone. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu. Berarti salat salat tawon. Oh, coba kerenge kaya ngapa Sayyidina Umar, tapi perkara salat ora main, lagi urusan berhadapan karo Gusti. Nggih napa nggih. Niki syaratnya dadi walini Allah, la khaufun alaihim wala hum yahzanun, orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir. Walini Allah nek ndonga dijabah mergane ora ana apapun, KPK pasrahkan karo Gusti Allah. Walini Allah salat, Allahu akbar, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Nek kulun jenengan wong salat bisa mikiri tawon. Allahu akbar. Pengesuk nyong nambah BLT apa ora ya. Salat isi mikiri BLT. Allahu akbar. Ting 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 ting. Bakso. Allahu akbar. Rokek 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 lato lato. Allahu akbar. Telolet es krim. Salat mikiri BLT, salat mikiri es krim, salat mikiri tahu bulat. Mikiri tahu bulat. Waline Allah perkara salat ora main. Gina bangi. Nah, mulane carane dadi waline Allah adalah aja duwe rasa wedi, aja duwe rasa khawatir dengan kita mengatakan nyong esuk mangan apa. Kata-kata sepele tapi pada pengen nyek karo Gusti Allah. Lah nyong sing esuk mangan apa kaya kiye? Ular gendon nang jero wit turi, padahal ora tau kenang srengenge, Mbak Lurah. Ular gendon nang jero wit turi, ora tau kenang srengenge, ora tau kenang banyu udan. Dibuka wit turi ne kayu ne dipaprali, nyatane dibuka ana ular gendon lemu-lemu gemoy-gemoy. Apa? Lemu-lemu gemoy-gemoy. Padahal ora tau kenang srengenge, jajal kang di nek ora saking Gusti. Bayi sangang bulan 10 tahun, 10 dina. Bayi sangang bulan 10 dina mangan kangdi nek ora diparingi karo Gusti Allah, padahal bayi ora kerja, ora ngode, ora kenang banyu udan, ora kenang srengenge, tapi nang jero wetenge biung tetep Allah jatah rezekine wujuding bayi nang jero rahime seorang ibu. Dengan kita mengatakan lha nyong sing esuk mangan apa kaya kiye, itu pada bae kula jenengan ngece ngenyek karo Gusti Allah, anggape Gusti Allah melarat. Kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani. Bagaimana kita takut miskin sedangkan kita adalah hamba dari Allah yang maha kaya. Sapa Gusti. Mulane dongane Mbah Dalhar watu congol Magelang, kan dongane mboten akeh, setitik tapi landep. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi, sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek, sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Apal dereng? Jajal nek apal. Bismillahirrahmanirrahim. Wong ubat-ubat malah ugat-ugat. Ubat-ubat. Nah, ubat-ubat katara kita lukis simbole mondar mandir, pontang panting, kesana kesini, kemara kemari. Gini apa lagi? Nek dereng apal pakai syair. Allahumma katra kitri suki sapi suki pari. Allahumma katra kitri suki bebek. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang.
Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi. Niki termasuk siiran menyindir ibu, misalnya bapak-bapak bersubuan urung anak kopi ngenteni srengenge biar padang, bahwa bapak-bapak kok ibune urung gawe kopi, bapak-bapak saged siiran. Orang rasani, orang nyindir, orang apa, tapi pen tembus. Allahumma katra kitri ranana wedang ranana kopi. Misal ibune cemaur nang dapur. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di. Maulaya salli wa sallim ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladhi li kulli hawli minal ya rabbi bil mus balil maqam waghfir lana ya wasi'al ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farinj alal muslimin. Alhamdulillahi rabbil. Niki barokah wulan Muharram, kulon jenengan dasar wulan Muharram nyantuni yatim piatu, nyantuni yatim piatu di luar Muharram isae tiap bulan nyantuni sae maring bocah yatimnya cung 20.000 nyacung 30.000 nggo bocah yatim utawa piatu ngrewangi yang berhak menerima, karena as-sakhi qoribun minallah ba'idun minanar. Wong sing dermawan qoribun minallah, dekat dengan Allah, ba'idun minanar, jauh dari neraka. Tapi wong bakhil, wong bedetil, wong sing kumet pahit pelit, qoribun minanar ba'idun minallah ba'idun minal jannah. Wong sing bakhil, wong sing bedetil karepe gugem kaya tangane Dasamuka. Tangane Dasamuka kan siji nang sak, sing siji gung reok. Yo kan seperti itu tangane Dasamuka, direok, direok. Tangan sing tengah nang jero sak karepe dicekethong bae. Karepe dicekeli bae. Sing kene gung reok, sing kene gung reok, sing kene dicekethong bae. Aja aja ki gune nyong aja aja aja. Kuwi Dasamuka. Mulane motokne si Dasamuka, iyo bandaku, iyo dunyaku, iyo ngamal-ngamalku dhewe. Kan begitu. Iyo bandaku, iyo dunyaku, iyo bandaku, iyo ngamal-ngamalku dhewe. Kumbakarna. Lah dalah Kakang Prabu Rahwana. Ya. Senenge gumuyu lapak-lapak kesombongannya. Mulane al-bakhil qoribun minanar ba'idun minallah ba'idun minal jannah ba'idun minannas. Wong sing bakhil perkara neraka, qoribun minanar perkara neraka, ba'idun minallah jauh dari Allah, ba'idun minal jannah jauh dari swarga, ba'idun minanas aduh saka kanca batir tangga tep paro. Ini iki barokah masyarakat Susukan apabila khos biasa wetan sekitarnya. Niki muga-muga barokah senang sedekah ngelantari daful bala wal amrod, barokah sedekah penolak bala penyakit bakal lelunga. Allahumma Allahumma bi barokatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kepada panitia ingkang para pemimpin doa Mbah Yai. Cobi panitia. Mbah Yai mriki. Mbah Yai Nurhadi napa nggih? Potong mereka, Pak Yai, Pak Yai Nur Aziz, saking MBC, saking MBC, kula aturi kanthi hormat, Romo Yai Nur Aziz, saking Karangjati, nawangi, saking Karangjati, pinarak,
wonten pepanggungan wekdal panggenan waturaken. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukur kama yambaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuwassimu biha alainal arzaq wa tuhassinu biha lanal akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina ya Allah warhamhum kama rabbawna shighara. Walima syaikhina walimu alimina waliman lau haqqun alayna waliman nahabba wa ahsana ilina walikafatil muslimin ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'ain la yusma' wa min nafsin la tashba' birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal 'ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min halabatid daini wa qahr rijal. Allahumma barik lana fi auladina ya Allah wahfadhum wa la tadurhum wa fikum li ta'atik warzuqna birrahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamah salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatiha. Nuwun ngarsanipun Rama Yai Nur Aziz saking Karangjati tansah kula hormati lan sedaya warga masyarakat wonten ing susukan khususipun biasa wetan lepat kelepang ngapunten nggih nggih monggo-monggo berkah dunia akhirat. Allahumma tur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Yeah.